Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Mas Kepemala pemirsa. Selamat pagi. Sudah lama gak konten jalan-jalan pemirsa. Awakku kaku kabeh sultangan. Waktuku sarapan guys. Jam masih jam 6 loh pemirsa. Tapi suasananya kok koyok di sore ngeriti sidik-sidik. Aku sakjane pengen nyempret yo guys yo. Pengen tukus obat teh. Cuma nyempret kuwi lho aku piye carane yo. Bener-bener seefektif bres. Aku wangi. Oh, tangi sik sebentar guys. Aku tangi guys ki. Ayam jaluk mangan. Oh. Ayam jaluk mangan. Kenapa ayamnya mame di depan? Karena di belakangku banyak sekali guys, banyak sekali juga apa jenenge pitekku kalah karo piteke dulu pitek kan gede ya wis kuwi kadang kala sak melu mangan anggar gak pitekku dianu gak apa-apa yo mohon maaf jenenge pitekku tetep sing tak bela pitekku le mosok aku bela piteke wong cimeng dudut sayangnya ibu aku tak jalan-jalan sedih loh bisa yo nek pagi yo sing iki pemanasan sik pagi yo sing iki nang desa apa nang kene iki wah serembok guys aku ki awakku kretek-kretek kaku wayahe apa nganu udara pagi guys tak nyeker aku wah iki wis tak resiki sithik-sithik galon-galone ya wis tak iseni tanduran aku yo nek nang kene iki ora apal cepu ya pemirsa toko bibit dadi aku beli bibit tak resiki baru akeh tekan kono jalan-jalan sih guys aku jalan kene-kene ae lucu lagi mangan jajan wis tandur pemirsa piye tempat pemirsa yang rumahnya masih lingkungan desa apakah sudah menanam padi atau jagung. Nek daerah Cepu ini memang sumbernya masih banyak dari Kalinggawan iki yo Bengawan Solo kuwi guys. Sana iki lho, sana iki wis wilayah Bojonegoro. Jalan-jalan sih. Iki ketek omahku nganu lho pemirsa. Lorongé tanggoku sing lahiran di tak tiliki. Guys. Biasanya lekku jalan-jalan pemirsa sih pernah tak syuting gitu guys. Lekku sing lara stroke alhamdulillah ya wis mari. Marinya stroke memang mungkin ya isih kedengklangan guys jenenge. Dari stok ra iso mlaku sampai iso mlaku iki nek kanggo aku ya wis nganu. Rek ketake lekku ki anu pemirsa. Pengobatan alternatif. Gak rehab medik nang fisioterapi gitu. Kita ijiri guys. Kuwi yo tak resiki kuwi urung bar. Aku nek ngesiki iki wis pernah tak omongi bolak-balik. Tak sambi. Kepentingan iki ora nang omah tok, kadang ya ana kepentingan njaba yo. Oh, niki nyeker. Anakku gak gelem tak jak ya wis. Wis rata pemirsa. Dingi diborong wong ngaduk wong ndi aku ki ora apal wong kene guys yo wong wantah diborong wong wantah sampai titip motor nang kene kok borong guys nah iki selangi iki kok mendek kenapa aku ora ero mendek ya kucingku pakane wayantek iki
Aku nek aku yo mondar-mandir ngalor ngidul wis. Ki pavenge nganu wis ngledok. Sing penasaran lho kuwi sibel, guys. Biyen ana sing takok ngono pemirsa. Yo suasana pagi ini sini iki pemirsa, aku kira duwe tangga lho ya. Kono sepupuku yo wis melok bojone omahe yo. Kadang pirang dina pisan mulai nang pilang ngono lho, guys. Kolekku, maksud iki gak dempet kok nang merah ngono lho, koyo mae dempet karo Mbah Ru, dempet Mbak Isma, dempet Mbah Kemi, apa ngarepe Mbak Rini, nek kene kan gak. Wah, aku nek mlaku-mlaku yo ngono kuwi pemirsa wirawiri. Wes. Ya kucingku. Cimi. Kucing iku binatang sing cerdas pemirsa. Ndekne sekali kenal tuane yo nang dinggon yo mambu keringete tuane apa baune tuane ku ero. Cimiu. Cimi mundi cimiu, Blasteran pemirsa kucing kuwi. Ini sayangku. Ya, waya mandi kowe ya. Sayangku. Anakku nggo, guys. Ini ngetekna aku pemirsa. Tuh. Yo ngene iki semute geni lho akeh. Keren aku. Kita pindah, guys, wingi. Sore-sore sih ya ora tak konten. Kita pindah nang kene. Dadi iki ana rambatane iki timun sama kacang panjang. Aku masih punya bibit timun timun Jepang wae urung tak tanam pemirsa. Soalnya bekas galonku belum tak lubangi. Soalnya kan nek anu kan harus ada lubangnya to lho. Loh, ini kan kudu harus ana lubangi. Iki ketoke cabe. Aku 3 kali nanam cabe gagal terus pemirsa. Iki bayam merah. Bayam merah, guys. Sebenarnya bukan masalah kurang gawean nih ceriki karena memang yo apa jenenge daripada ono lahan sing rada ono spas lahan sing rada ono enggon yo tak iciri. Nah aku ngono, guys. Nek kerjaan kabeh berumah tangga iku ora ketok memang kerjaane kuwi. Kangkung daun semprit iki kucai. Ya aku ibarat iki manfaatno bekas gelas teh kuwi. Ya tak akoni aku tuku, memang aku sering tuku gelas teh, guys aku. Rong dino pisan, anu ora masalah, penting dikontrol ngono ae. Kuwi juga aku nanam serai, pernah tak konten aku dikasih tanggaku. Orangnya nyari rumput, haus, tak kasih minum, terus orangnya pulang balik lagi aku dikasih bibit serai ngono pemirsa. Nek blutrune wis ketuweken ora urip pemirsa. Kok ketuweken apa? Cara monone ana sing sebagian jamur, aku sing salah naruh. Ya aku tak berjemur sik pemirsa ben sehat. Nek aku ngeriti sithik-sithik niki nek sore nek wis bergawean bar kabeh ya. Wis masak nyuci nyapu, lap-lap meja kursi ya, terus wis masak habis ngopeni anakku slow, kadang berasar tak riti. Memang gak tak konten setiap hari, kok mesti suasananya pemirsa mesti bosen. Wong aku jalan santai nih, jalan lewat gang ini yo 2 hari sekali, tapi yo gak tak konten setiap hari. Terakhir jenis tukang konten itu memang suasananya nek ikut terus yo sendelok yo bosen, aku yo memahami sih, guys. Kita berjemur sedelok. Ya, aku wis tak pindah misal kacang panjangku tak pindah, kangkungku tak pindah. Alhamdulillah terongku juga hidup. Ya aku sebenarnya iso tuku pot, cuma karena di rumah banyak galon loh. Tak manfaatno loh, guys. Malah nek galon air mineral kuwi luwih awet nek dicat. Sedangkan catku wis mati lebaran tahun kemarin kok pemirsa. Pengen yo tuku meneh. Memang aku ndelok nang konten online ku yo cara bercocok tanam ya, guys. Kuwi nganu
kudune galon sing dipakai iku dicat lebih tahan lama. Kuwi kenapa tak nang bekas gelas air minum cup kuwi kan sementara tak taruh di situ untuk nyebar benih. Masalahnya nek tak taruh langsung di tanah kuwi sulit. Soalnya di sini juga ayam ini di desa ini bebas berkeliaran pemirsa. Ya tur ayamku sendiri, ayamku tak suduk guys, tak jual. Yang gue buat tuku beras, kebutuhannya ya ora ngonten tok. Tuku pakane ayam, tuku pakane kucing, bisa dipakai untuk kebutuhan mendadak. Kok tilik bayi, kan mendadak kita gak bisa nyelengi ya. Terus juga nek wong merah sampai orang Cepu itu nek nikahan itu 2 hari sebelumnya atau mungkin sehari sebelumnya dadakan nonjok guys. Jadi misalnya awake duwe dhuwit iki urung kober nyelengi, kecuali nek dulur wis dikandani ayo rewang ngene segala macem. Sedangkan nek ayam dadi kan tak jual, tak pek untuk nyumbang buahane. Aku ngapo anane guys ora ana cara gengsi-gengsian. Aku yo ibu-ibu pada umumnya, aku orang hidup di desa pada umumnya, nek dadakan utang dulur utang tonggo punya kebutuhan sendiri ya guys. Tak jelaskan, tak jual memang ayamnya pemirsa, tanggung nyumbang buah, tanggung tilik bayi. Wong aku ki dadi warga kene ana tanggane lahirkan ya awake dhewe niliki bayi karo nggo gawan sabun. Umume piye lah ngono kuwi guys. Karena aku nek kene yo babat alas yo tanggoku apa jenenge aku pindah rene iki yo anakku wis metu cara mono niki aku yo nanam saham. Yo nek nyelengi iki yo sebenarnya yo lebih ke perkenalan karo tetangga. Nek soal nyumbang buah kuwi gak iso dijadikan patokan jalenganku sampean misalnya aku gula 10 kilo aku mbak 10 kilo belum tentu, karena setiap orang punya kemampuan yang sama. Nek sebenarnya memang baliknya kudu balik podo, cuma kan setiap orang pemikirannya tidak sama ya guys yo. Kadang pas sampe balikno duweke kebutuhane bojone gak kerja, duwene saonone ya jenenge buah iki bukan nabung masa depan yo. Nek nabung masa depan iki yo beli emas, terus beli kambing, sapi lah, aku insyaallah aku nyelengi. Nek nyumbang buah aku gak nyelengi guys awake dhewe. Ya, sampai berjemur sampai cerita-cerita guys ya. Berjemur nek pagi hari ki untuk iki lho, kesehatan tulang penuh vitamin K guys. Iki tak ceritane ngono kuwi ya. Cuma ayamnya memang ayamku karek pira sih pemirsa? Tak sisakno babon 3 kae. Kuwi jam aku ya cara monone ora tak longi nggo buah nggo segala macam ya iso tuku gelang. Tapi kan kebutuhan gak cuma untuk membeli gelang tok guys. Pemikirannya kudu diwolak-walik rumah tangga. Nek dibilang iso nyentel wah nek cara monone tanpa tak long sedikit pun nek jual beli ayame mana akeh iso nggo tuku gelang guys. Oke guys, aku tak nyeker sik ben anu. Kuwi nyeker iku malah sini sehat ya guys. Yo tapi yo delok sikon. Nek pas olahraga pagi nyeker iki apik. Nah nek kanggo bocah cilik kuwi nek sing lagi apik mlaku apa sing sing ibaratnya genah lagi mlaku kuwi nyeker iku nek kanggo dokter iku apik kanggo motorik guys. Nek kanggo gerang yo ngilangi kesemutan, sarape ben gak apa jenenge? Gak males sarape ben gak pasif. Terima kasih bisa tak tutup dulu ya gimana. Guys, apa jenenge? Jalan-jalan yo kiwa tengen gang tok. Karo berjemur, awake rada kepenak. Mono aku kretek-kretek wah, aku kabeh pemirsa. Tenan aku. Sebelum aktivitas mlaku-mlaku sedeloki nang gang. Ora tau waduh aku pemirsa, terus ayo anakku nang omah. Kadonku anakku piye ya. Hari ini libur nggak ke pasar karena aku nggak ke pasar setiap hari. Ya gimana jalan-jalan, terima kasih. Semoga meskipun memang sepele ya pemirsa, tapi jalan-jalan itu bagi kita itu penting. Diusahakan raketang 10 menit 9 menit kuwi ben efektif kanggo awake dhewe. Meskipun kita kontenku sangat-sangat sepele tapi nek gak dilakoni iki yo nang awak yo loro kabeh. Yo sekali ya di apa
diusahakan lah untuk jalan sehat ya pemirsa, jalan kaki ya, nyeker. Terima kasih. Di konten ini saya tidak berniat untuk menggurui siapapun, saya hanya membuat konten yang keseharian secara real, nyata ya. Semoga nek alhamdulillah nek bermanfaat ya alhamdulillah ya matur nuwun, nek gak yo gak apa-apa. Itu kembalikan jenengan masing-masing. Terima kasih. Kata-kata hari ini, siapapun berhak untuk menyukai siapapun, mencintai siapapun, dengan catatan kita tidak saling menjatuhkan atau saling membanding-bandingkan. Karena membanding-bandingkan itu gak enak guys yo. Nek tidak mau dibanding-bandingkan, jangan membanding-bandingkan. Oke, terima kasih, tetap semangat. Ojo lali, like, comment, subscribe, keluarga Mas Goblem. Jika ada tutur kataku atau keinginan pemirsa dengan di konsep konten tidak sesuai, mohon dimaafkan sebesar-besarnya. Saya hanya manusia biasa. Kalau diruntut tidak akan pernah selesai yang namanya kekurangan, kesalahan, kekhilafan. Yang penting saya sudah berusaha memperbaiki diri. Kesempurnaan hanya milik Tuhan, kesempurnaan hanya milik Allah. Oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melanjutkan kegiatan selanjutnya ya guys ya. Apa mereka banyak kegiatan uang berumah tangga ira ketok tapi orang ketok guys. Oke, ada pemirsa.